Tere, koyok gini iki aksi pelaku maling nang toko Mariati nang kawasan industri, tepain nang Teso Gunung Gangsir, Kecamatan Beji, Kabupaten Pasuruan, Wingi Sore. Barek numpak profit metik, pelaku mandek ambek tola tole nang ngarepe toko peracangan. Pas nelok kondisi ini aman, pelaku agak hingga sahin pun weet fatkur, sing didekek nang dashboard profit sing parkir ambek ditinggal melebu toko. Pas nglakono aksi ni, pelaku iki, pelaku sing diweruhi Mbok iki gawe jas udan, kudungan ambek heleman, mlayu nang arah lor karo nggawa barang hasil colongane. Ciri korban Fatkur warga Desa Gunung Gangsir, Kecamatan Beji, dhe' durung ngrepotno kedadian kemalingan iki nang kantor polisi. Kaisan Untoro, korban sing nginaoni rekaman CCTV toko, polah dipedhek pelaku maling iku manggone gak adoh teko TKP. Abdul Majid, CTV.